Dara Wresni Wiriwira. Setyaki. Dara Setyaki. Kok tindak banter banget, Den? Goleki kowe. Goleki kowe. Goleki kula? Iya. Kuwi gatose? Bagong. Aku didhawuhi Kanjeng Koko Prabu. Nggih. Kersane? Kowe dina iki kon bali ning negara Ngamarta. Koko Prabu Kresna. Kula kan bali teng Ngamarta. Iya. Nek kula mboten purun, Kowe tak peksa. nek kula tetep mboten purun, Tak pecah siramu. Duh, modar iki aku. Wah, ngrekoso iki. Gelem apa ora? Ming dalan loro sing kudu tak lakoni. Gelem apa ora? Nek ngaten nggih, Den. Niku lajeng bali. Kula ajeng lapor karo bapak, wong kula mung dikongkon bapak. Nek perkara Sinuwun Darawati niku duka, perkara Sinuwun Kresna niku nesu terus utusan sampeyan secaki Bagong kon bali nang Ngamarta. Kula krasa teng Ngamarta mengke kula mung dadi pesakitan, kula mung wah wis pokoke emang kula nek teng Ngamarta yakin kula tak wangsul mawon. Kowe ora kena bali. Kowe ora kena lapor perkara iki karo bapakmu. Nah niki perkarane bapak. Ning kowe sing dikongkon karo Semar. Nggih, pancen bener. Kula tak bali nggih. Wah. Ayo ning Ngamarta. Wah, wis. Niki nek kula ngeyel, Kowe tak pecah siramu. walah wis. Mak senut ngono. Mung lagi dirasani pecah sirahe wis. Mbun-mbun aku kaya bolong-bolong. Gelem ora? Ning ngapunten boten purun. Gelem apa ora? Ya ampun ngentak ngonten niku Den, sampean kelingan to kula niki Bagong tau ngomong karo sampean. Elek-elek kula niki tau ngerti cilikan sampean, kula tau ngudang sampean, kula tau gendong sampean. Nek sampean mentolo kalih kula, ambok sampean niku rasa nganggo tangan mang pandeng we nyawa kula oncat suwe-suwe. Ampun. Gelem rono apa ora? Gelem rono apa ora tak pecah siramu. Walah mengke kapan-kapan tak pecahe dhewe. Ning ampun dipecah to, Den. Kula niki wong ora ngerti napa-napa wis saderma diutus, Pak. Sak tonyonan we moncrot e. Wah, wis cilaka walah alamar kok dadi kananku kaya ngene. Rekane tok kongkon ngetokke aku ki anakmu sing setya bekti karo kowe kok. Malah neng Parandi Tonyo diajar wong mar. Aku tak boleh wae Pak kelakon